Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utai ula fasal. Iklam ruwasira anna syahwata wal ghadaba. Setuhune syahwat lan kepinginan-kepinginan. Iklam ruwasira anna syahwata setuhune kepinginan-kepinginan. Wal ghadaba lan amarah iku khotimani, yaiku mangsa pelayan. Linafsi kanggo awak, jadibani kang menarik keduanya. Bayah fadhoni kang ngurusi karo-karone. Amrot to'ami yaiku manging perkara panganan. Wasyarobi lan minuman. Wan nikahi lan kawin. Bihamlil hawasi karena mendukung indra. Syahwat ghadab iku dua pelayan kangge nafsune jenengan. Yang fadhani yang mengurusi amrot to'ami yaitu perkara makan, ngombe, nikah, kawin. Hamlil khawas kebutuhane indra. Jenengan sajane terlahir kurus niku bersyukur napa mboten? Bersyukur. Terus dilokno kancane ngene. Kowe semenjak tahun kok turu menderita ta kowe. Terus ngombe suplemen sing garakno lemu. Sitoke sing terlahir lemu. Kowe kelemon bojomu kok mlayu lek ngono. Nggih. Terus akhirnya ngombe suplemen supaya Makanya ketika menerangkan psikologi kesombongan itu, kita itu sebenarnya simpel lek pengen bahagia. Nggih. Kita disuruh menerima apa adanya dari Allah. Setelah itu kita bersyukur. Ngoten. Lah saniki kan wong saniki aneh-aneh. Untu wis apik-apik dikeki kawat. Yen moto apik-apik dikeki softland mari ngono nyepote kangelan. Hidup iki wis dawa, didawakno maneh. Nggih. Nah, berarti jenengan tidak bersyukur apa yang diberikan oleh Allah. Makanya niki iklan annasyahwata wal ghadaba khotimani li nafsi, menjadi pelayannya nafsu jenengan. Jenengan ketika ngaji kan gak pede lek lambene gak apik, hidupe gak malik dan sebagainya. Gak pikiran sing pengesan. Nah, sehingga apa yang dipikirkan ini urusannya amarat ta'ami wasyarabi wan nikahi wal hamli wal khawas. Ben pede jarine wal khawas niku. Summan nafsu nuli kumang nafsu khadimul hawasi, menjadi pelayannya indra. Sabakatal akli, yaitu kumang perangkap-perangkapnya akal. Wa jawashisuhu lan intelijen akal. Intelijen kertos mata nggih rada keren ngoten intel ngoten. Entak manai mata-mata kok. Wajawasisuhu lan intelijene lan intele yubsiru sing iso ningali biha kelawan iku mang sebab intel. Sonai'a yaiku mangking sonai albari yaiku mangking produk-produk zate sang maha pencipta. Sonai'a niku produk-produk albari yaiku zat kang maha pencipta. Jalat mongko ngukur kudratuhu ing kekuasaane Allah. Summal hawasu nuli kumang indra khadimul akli, menjadi pelayane akal. Wa huwa tawi indra kulil qalbi kanggo kalbu. Sirojun yaiku mang lampu. Wa syam'atun lan lilin yubsiru
sing ningali binurihi kelawan cahaya binurihil khadratal ilahiyata, yaiku kelawan cahaya nih kehadirat ilahiyah. Li annal jannata krono setune swarga, wahya taris swarga iku nasibun bagian, iku nasibul jaufi, iku nasibul jaufi mang bagiane weteng. Awil farji utawa bagiane kemaluan, muhtaqaratun yaiku mang dadi terase fi jambil tilkal jannati ing dalem sisine iku mang swarga. Nggih, jenengan nek wis nuruti nafsu terus, akhirnya ten pundi-pundi numpak mobil mewah, sangune tepak cilik. Isine napa? Sego jagung. Kula nggih ngoten kathah kanca kula top-topan nyambut gawe sembarang ngenten, bosone ten numpak mobil mewah disupiri tiyang, sangune kotakan sego jagung. Sampeyan kok jiwani Mas mangan sate, lha kok gak wani? Aku gak wani mangan sate. Tiang sing ngoten niku padha kalih sing manggon empere swarga ten donya manggon empere swarga duwe dhuwit miliaran tapi gak iso nikmati. Nggih, ate mangan enak, enten rambu-rambune. Terus bojone nang sebelah, kaleh. Ayo Mas diterus nih. Nah, gitu. Makanya jenengan itu harus memposisikan diri yang benar. Akalnya harus menjadi perdana menteri. Ojo nuruti enak tok ae. Nggih. Wong niku kadang-kadang susah, kadang-kadang seneng niku kalih Allah memang wis diatur. Jenengan lek seneng terus, mungkin akibate umure juga pendek. Jenengan delok pelawak kakan guyu niku masalah jantunge cepot. Menderita terus nggih jantunge cepot. Makanya jenengan tinggal itu TV, para pelawak mboten nate umure dawa. Orang terlalu bahagia pun tidak baik, terlalu menderita tidak baik. Makanya ya kadang-kadang seneng, kadang-kadang senep. Ten jalan tol, di jalan tol itu jalan yang lurus, yang halus, pasti sekian kilometer dikasih pita kejut. Napa tujuannya? Gron jalan itu ben supire orang ngantuk. Ngoten lho. Terus dengan ini dalan halus-halus dikek berenjolan nih. Mboten ngerti niku adalah pita kejut supaya supire ora ngantuk. Ngoten. Makanya kebanyakan yang kecelakaan itu ketika di jalan tol yang sudah halus, mobil mewah, ana gronjalan ora krasa. Jadi setir menggon titik set wis langsung ngeblak. Ya lek mobil jenengan sing elek-elek kok wanter ya, gak iso nyemunting mergo napa? Kene gronjalan terus krasa, malah gak ngantuk. Ya. Jadi memang diperlukan hormon bahagia kali hormon menderita harus seimbang. Tumal aklu nuli kumang akal khadimul qalbi, dadi pelayane kalbu. Wal qalbu lan utahe kalbu iku iku makhlukun den ciptakake linadhari jamalil khadratil ilahiyah. Linadhari kanggo ningali jamalil khadratil ilahiyah, yaitu mang keindahan kehadirat Tuhan. Atine jenengan iku kangge diciptakan Allah kangge melihat keindahan Allah. Terus jenengan sakit nanti kok kata ngaji. Sakit Gus, loro apa? Liver, berarti loro hati. Kenapa orang sakit livernya yang sakit? Hati yang namanya kalbu ini sudah kena penyakit bertahun-tahun, sehingga rumahnya kalbu yang namanya lever itu juga akan mengalami kerapuhan, rusak. Oke. Terus dia kalau kena penyakit kanker hati. Nah, berarti hati ini kan jadi rusak kepian karena apa? Yang didawuhkan di Quran itu penyakit kan cuma dua, penyakit jasmani dan
rohani. Lek jasmani sing ngrasakno lara niku yang bersangkutan, lek penyakit rohani sing ngrasakno lara wong liya. Sombong, gembendul, gembede. Nggih, niku jenenge penyakit kalbu. Ngoten. Paman mongko ta sapane wong ijtihada kang temen-temen sapa wong fi hadhihi sun'ati ing dalem iki mang gawean atau ciptaan, nggih. Bila saniki kudu jaga ati, nggih. Dadi atine cekak remuk. Bahwa mongko tawi iku mang ijtihad temen-temen iku abdun kawula hakun kang sejati. Jenengan betul-betul bisa menjaga hati jenengan menjadi hamba Allah yang sejati. Min ghilmani yaiku man saking bocah-bocah. Min ghilmanil khadrati. Nah, saking bocah-bocah kang hadir. Nanti ngali bocah-bocah niku bahagia atau ketika masih cilik jenengan 0 tahun sampai 10 tahun kan boten peduli bapak ibu yang duwe kan duwe ana bakul-bakso lewat di dekat, es krim lewat di dekat, gak pernah menderita. Jenengan harus kembali seperti kondisi seperti anak-anak. Makanya di sini dijelaskan min ghilmanil khadrati, seperti anak-anak kecil yang hadir. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama qala bayustawu sapa subhanahu wa ta'ala, yaitu man Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma lan ora khalaqtu nyiptakake sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'budun kejaba supaya ngibadah. Maknahu utai maknane kuman ayat anna sedune ingsun kholaqna nyiptakno sapa ingsun al qalba kalbu wa ma khalaqul jinna wal insa. Sing dimaksud jin wal insan iki jin lan menungso sing enten kene kalbu. Wa tainahu lan paring sapa ingsun hu ing kalbu al mulka iku mang kekuasaan wal askara lan pasukan. Wa ja'alna lan dadekno ingsun an nafsa ing jiwa markabahu yaiku mang dadi kendaraane kalbu. Hatta yusafiro sehingga berangkat lunga alaihi ing atase kalbu min alamit turabi yaitu mang saking alam debu ila alal illiyin maring surga illiyin. Saniki jenengan berada di alam dunia ini alam debu. Mungkin nek wis mati dipendem niku balik dadi tanah. Sing tanah balik tanah, sing banyu balik banyu dan sebagainya. Dengan apabila sudah bisa mengalami ala illiyin sampai dimulai sekarang, jenengan masuk alam surga pun tidak lama-lama ngantri di alam kubur. Kenapa wong mati niku prasane kok sowi ngenteni kiamat? Mergo sik disiksa. Ketika jenengan boten disiksa padha kalih turune manten anyar. Faida arada tatkalane karep sapa sira ayu adiya yen to nekani hakka hadhihi nikmata hakka hadhihi nikmati ing kebenerane iki mang nikmat jalasa lungguh misla sultani kaya dene raja fi sadri ing tengah-tengahe mamlakatihi yaiku mang kerajaane. Waja'alalan tadi'ake al-khadratal ilahiyata yaiku manging hadirat kepengeranan kiblatahu ing kiblate kalbu wa maqsidahu lan tujuane
kalbu. Wa ja'ala lan dadekake al akhirata yaiku mang akhirat, wa tanahu yaiku mang dadi tanah aire, wa qararahu lan dadi tempat tinggale kalbu. Wa nafsa lan jiwa markabahu dadi kendaraane, wa dunya lan donya manzilahu dadi tempat singgahe. Tempat singgah niku hotel, homestay, ya, guest house zaman sakniki. Jadi jenengan ten donya niku kudu sadar bahwa wa dunya manzilahu. Dunia ini hanya tempat singgah. Wal yadaini lan tangan loro, wal qadamaini lan sikil loro, khudamahu yaiku dadi pelayane kalbu. Wal aklalan akal, wazirahu dadi pelayane yaiku mang kalbu. Wazirahu dadi perdana menterine kalbu. Wasyahwatalan syahwat amilahu dadi pegawaine kalbu. Wal ghadabalan amarah syihnatahu dadi polisine kalbu. Wal khawasa lan indra jawasi sahu dadi intelekal kalbu. Wa kullu wahidin utawi masing-masing dari satu muwakalun yaiku diserahi, yaiku muwakalun diserahi bi alamin yaiku kelawan siji alam, minal awalimi saking pira-pira alam, yajma'u kang ngumpulake lahu kedue kullu wahidin ahwalal awalimi yaiku mang kondisine pirang-pirang alam. Wa quwatul khayali lan daya imajinasi fi muqaddami ing dalem ngarepe, fi muqaddamit dimaghi ing dalem ngarepe sirah. Kan nakibi kaya pengurus, kan nakibi yaiku mang kaya pengurus satu organisasi, yajma'u kang ngumpulno indahu ing ngarepe pengurus akhbarul jawasisi yaiku mang informasi para intelijen. Akhbar khobar kabar, akhbarul jawasisi yaitu mang informasine para intelijen. Wa quwwatul hifdi lan kekuatane daya ingat fi wasitid dimaghi ing dalam tengah-tengah sirah, misla sahibil kharitati kaya umpamane pemegang peta, mereka nyekel peta. Yajma'u ngumpulake ar-riqa'a ing lembaran-lembaran min yadin naqibi saking tangane pengurus, fayahfaduha lan ngerawat sapa pengurus ha ing lembaran-lembaran ila ayyaridoha maring yento memperlihatkan ha ing lembaran-lembaran alal akli ing atase akal. Faida balaghatat kalane sampai hadhil akbaru yaiku mang iki informasi ilal waziri maring perdana menteri, yaro ningali ahwalal mamlakati yaiku manging kondisine kerajaan, ala muqtadhaha ing atase tugasnya masing-masing. Faida ra'aita tatkalane ningali sapa sira wahidan ing salah sijine minhum saking pengurus, qad aso teman-teman drawasi alaika ing atase sira
Qad asa teman-teman mengkhawatirkan utawa ndrawasi alaika ing atas sira misla syahwati kaya umpamane syahwat wal ghadabi lan amarah. Fa'alaika mongko wajib ing atas sira bil mujahadati kelawan lakoni mujahadah. Wala taktasid lan ojo nejo sapa sira qatlahuma mateni syahwat lan amarah. Di annal mamlakata kronastuni kerajaan la yastakiru ora iso tenang illa bihima kecuali ono karo-karone yaiku mang syahwat lan ghadab. Fa idza fa'alta tatkala ning lakoni sira zalika ing mang mujahadah kunta ono sapa sira sa'idan iku mang kalih bahagia. Fa addaita lan menunaikan sapa sira hakon nikmati ing hak-hake kenikmatan. Wa wajabat lan mewajibkan laka maring sira apa al-khilatu yaiku mang kehormatan fi waktiha ing dalem waktune nikmat. Wa illa kunta lan kejaba sapa sira sakian yaiku mang cilaka utawa sara. Wa wajaba lan diwajibaken alaika ing atas sira apa annakalu yaiku mang siksa wal uqubatu lan hukuman. Nggih. Jenengan setelah ngerti pasukan-pasukan yang ada di dalam hati, pasukan itu harus jenengan kendalikan. Ketika jenengan malas ngaji, maca Quran rasa-rasen, ngibadah rasa-rasen, kalbu yang menjadi raja perintahkan kepada akal. Contohnya begini, ketika jenengan lama tidak wiritan, wahai lisan, kamu saya perintahkan wiritan, hari ini wiritan. Allah, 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 Allah. Sampai tangannya Allah, Allah, Allah. Makanya ulama terdahulu itu kemana-mana membawa tasbih, itu fungsinya untuk mengingatkan hati supaya tidak lupa. Tapi saya ini bawa tasbih kan kayak gaya-gaya, jadi kira wong alim. Ya Allah, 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 Allah. Nah begitu juga ketika kita malas beribadah, mau berjalan, bangun tidur malam susah, itu kan nafsu kita gandoli. Ciri ketika kita mau tidur tidak berdoa Bismillahirrahmanirrahim wa bismika amut. Karena apa? Ten kamar niku madhep kulon ngenten kalih bantalan, ngarepe nikuti TV. Terus wonge turu TV-ne delok sing turu. Makanya ketika malam jam 3 susah bangun. Karena tidurnya tidak diawali dengan membaca doa, karena diawali dengan kisahnya Kanjeng Doso. Oke dong. Kalau ngeten iki nang TV kok Kanjeng Doso disetel maneh. Iki mesti akeh wong sing turune ora angker. Pun niki sampai mriki enten pertanyaan mboten? Monggo ada pertanyaan. Membahas ruh memang tidak boleh sembarangan orang diajak membahas. Yang kalau khawatirkan kan ngeten jenengan yang grup ketiga yang baru ini kan ujug-ujug teko. Mari ngonten ngaji ten kula ngomongno ora perlu swarga, gak butuh swarga, gak ngerti ceritanya yang terdahulu. Wong lek awam butuh surga, lek wis alim gak butuh surga. Sing butuh napa? Sing duwe surga. Kali sing duwe neraka. Jenengan dicebokno neraka gak apa-apa, lek sing mlebokno neraka sing duwe neraka. Lek jenengan mlebu neraka sebab diadab Allah nggih panas. Wis nang ngene surga kebet sementara kowe nang neraka isih. Kan ibadah napa-napa.
Sing ngongkon kan sing duwe. Terus pundi Gusti? Ini carane, maca iskulna yana rukuni pada wasalaman alayya. Wis, ngomong nang geni, geni dadekno dadi sira adem lan nyelametno ingsun nang neraka. Kan yo gak panas. Jenengan ditaruh di surga, tapi fasilitasnya tidak ada. Akhir terus pundi? Ini menderita, nang surga kalih mangan, kalih ngombe, gak ketemu bidadari. Menderita mboten? Nggih. Ketoke bahagia tapi ternyata menderita. Pilih dijegurno surga napa neraka? Ngaji hikam kan ngoten. Makanya ngaji hikam itu pertama yang disampaikan oleh Syekh Athaillah Sakandari, kita tidak boleh berbangga dengan prestasi. Jadi kan aja ngagul-ngagulne ibadah di hadapan Allah. Ngoten dong. Makanya kita tidak boleh membanggakan prestasi. Ya rumangsa posone wis 20 tahun, ibadah ora tau pedhot. Wong ning nyatane Kanjeng Nabi sik nangisi umate. Umat yang terdahulu usianya 1000 tahun hanya dapat kebaikan 80 tahun. Lah gimana umat saya yang usianya antara 60 sampai 70? Berapa hari kebaikan yang diterima? Makanya diturunkan napa? Lailatul Qadar sebagai penggantinya. Masalah ruh itu memang jenengan hatinya harus bahagia dulu. Kalau malah wis ngadep dengan Allah, niku maka semuanya harus dihilangkan. Konsepnya orang tasawuf itu tidak boleh jenengan miskin. Kenapa dikatakan fakir? Al-fakir Muhammad itu. Yang dimaksud fakir itu ya orang yang sangat membutuhkan. Butuh tersinten. Dan Allah lah jenengan butuh tersinten. Tendo natur. Nah, al-fakir ini adalah yang membutuhkan pada Allah, bukan fakir kaya jenengan. Fakir